Tanjung Anom. Ya iki aku. Lodang Koko. Banjur sapa kowe kabeh? Lodang Koko. Itu bunga. Baik. Aku Raden Widato. Ya, Aku Raden Widato. Nganti kowe temeka ana ing papan kene, apa sing dadi karepmu? Oh, pecah jejeki wong. Lodang Koko. Dadi nganti aku mapaki lan senopati saka Tanjung Anom. Mergo aku mangerteni yen Tanjung Anom bakal gelar jajahan. Katite ana ing sonya pinggo wis ditelokake. Ana ing user bumi uga wis dadi telukane wong Tanjung Anom. Nanging Argopuro aja nganti dadi telukane wong Tanjung Anom. Ngertenono wong loro sak loro. Nganti aku ning papan kene. Aku kudu bisa brengket wong-wong saka ing Hargapura. Lo janto. Wong Hargapura aja mbok padhake wong Sinyawerta. Wong Hargapura aja mbok padhake wong Usar Bumi. Yen perlu bandera ana ing Tanjung Anom. Kulung pinangka dadi panunggul ana ing Hargapura. Jak ngono to, Mas. Lho kuwi aja kowe wani-wani idak sikilmu Argapura. Yen ngono, kowe bakal ditandingan marang aku. Ning papan kene posisiwe kowe kudu bisa manungkul karo wong saka ing Tanjung Anom. Kalau kowe manut, Aku ora bakal manut karo wong Tanjungan. Lah piye penjalukane? yen ngono ora bakal tak gawe bungi angus ana ing Hargapura. Ngono penjalanmu bakal tak tanding. Prajurit.
Woi, wong tanjukan dong. Ayo, maju nih papan kali. Waduh. Yeah.
gak wani lah, gak wani lah. Ayo kudune menang. Kowe nek ninggati aku, Yo. ngomong. Lu ngomong piye? Aku mesti sedang. Lah yo, Aku yo malih. kowe nek ngalah ngomong. Ngomong piye? Gua lah aku pecah. Kenapa? Ditendang ngono. Prayoga no. Aku ini kan dapuan. Salah sapa belum ngeprok? Ya. Kau lah. Gak oleh. Aja medun. Hei, kosek, aja medun sik. Iki sing kene nompake mbok kowe tok. Rombake apa? Gak ora. Aku lagi nane. Napa? Kepruk. Iya, Mati. iya, Gekor. iya. So iya kurang aneh lho. Bar ki prei lho. So apa nih kayak ini? Wes. Urusanmu. Cek. Ayo. Ijek ana sing duwe jurus Romo. Kowe. Amer. Amer kowe. Oh. Opo kuwi jurus? Yo duwe no. Piye Bocah kene duwe jurus ya ora? Enggak. Iya. Dua gini jurus ki. Wong arek sangu yo tok ae masa. Hei, Kurang opat. Milio, milio sing milih. Mau dek iki ngomong apa musuh di mamang ki lho jare. Yo, oh seto iki ngono lampu Mas. Kok nek aku ceblok ning kene. Jadi kocok matane musuhku. Iya. Matane milik terus yo. Yo, oh seto matamu lho. Ngomong. Abrape iki yo iso dikendhalekno. Matamu lho, Mas. Remek, remek. Kowe kuwi takon perang. Aja omong ae. Kowe ngerti? Ngerti apa? Ngerti. Ala rasa iki. Ayo, matuwak rasane. Nek sampeyan ijen-ijen nganggo gaman. Yo Kowe mau nganggo kae. Aku iki. Yo. Sibuk. Oke. Remek ya bangetan kok. Iya enak lah rasane. Lebih gelem iki. Kowe jare iki. Ya iki berarti. Hei, woi, ora sopan. Ora sopan. Ora sopan. Senopati. Wah, foto yang aku sopak diri. Perang kuwi ora wani ijen-ijen. Ah, Kudune kowe nggo gaman. Nek ora ada gaman bongkotan go. iya. Sesuk tak karo mbok kota segud di prengori ora. Hei, Yo. Ora wani kok nganggo toyak tok lho.
Ya. Ya.
jadi wong. Satone rene lo mundur. Ya mau ngono ki tok. Isi-isi wong. Iso. Hitungi, Mas. Tak hitungane. Dan dihitungi. 1, 2. Sik. Ngono awak. Jare kon hitung. Sik. Hitungi. Iya ya. Saing tenanan. Jare kon hitungi. Lah ayo hitungi ya. Lah ya tak hitungi. Oh siji. Taruh kan apa? Iki mana breket ku dawu-dawu. Hei. Iki kau. Mana kok? Mau deh. Ayo saldo sik. Saldo. Ora iso. Tak wei contoh. Tos contoh kowe. Ora iso sihir to, Mas. Pikno. Ora usah dicontoni. Etokno saldomu. Ora aku kok balak-balak ping akeh lho. Kowe nek gelem saldo saya balurah to. Saya balurah. Dorong nyawer kok so. Ya saltoke. Balura mirsani. Bapak Pamong resani masyarakat resani saldo sing akeh. Aku santuku ping pira? Sak kuatmu, sak isomu. Sak kuatku sak isoku. Yo. Set, set. Ndekmu kok siji. Aduh, ping pisan. Ping 5, ping 6. Ini lho, ini. Contoh. Hei, kowe santuk ping pira? Ping 8. Kowe ping 8, aku ping pira? Pisan. Lah kok protes kena apa? Santuk ping 8 karo ping 1 kok protes. Lah aku dikeplai ora sing protes kok. Aku iku ayo kowe nek salto. Nek salto. Kose. Ayo, sodoni. Bang. Senam lah. Malah kek ping pira? 10. Ping 10. Ayo. Aduh, ben ono. Wah, ajar aku senopati. Nek aku bisa. Senopati ya senopati. Kowe iso santuk saurunge dadi senopati. Kowe lumrah iso wer-wer. Sajoke dadi senopati. Sikelem tangkokan kene-kene. Ora santuk. Ditangkoki ora entuk santuk. Sing nom-nom wae. Kowe nek santuk keceklek nek, tak penem ngene. Ora santuk. Ayo, Ben sing nom. ayo geki kowe kok. Kowe sik Unggul kok. ora unggul. Ayo. Piko. Aja Piko. Ping 3 iki. Lagi. Bro. Ayo Pak. Ora keringetan babar pisan. Aku salete kowe wis kae manges gak salto. Aku jebul kon salto. Ya wes.
Pancen prajurit kang sedhi mambu. Ae sepisan man. Yen kok iso kuwi kawujudan. Waleo, nek sewu tandaya ora halus. Awak lho, Ya gunane culik-culik iki gak apa ya. Ayo lah tarik. Universal Sri Kartika Budaya Harca Esabel masih Astagfirullahaladzim. Ya Allah, astagfirullahaladzim. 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 Astagfirullahaladzim, ya Allah Gusti Pangeran. Le
Kowe iki jane kena tak tuturi ora. Kowe bocah cilik digedhekke, gedhe malah ulang-ulang opo iki. Bapak wis tutur karo kowe lho. Iki nyapa? Weh, Pak, iki nyapa? Nuturi kanom ngapa? Iki ngono urusane kanom. Kowe ora sampe melu. Aku pengen happy, pengen dijinan. Terserah kowe lah. astagfirullahaladzim le. Aja mbok tiru toh le. Kelakuane bapak sing biyen kuwi ora usah ditiru. Alah kasuwan tarik. Malah kalau udah stop. Hop. Le, kowe jane iki kena tak tuturi to ora? Bapak biyen nom-noman yo kaya kowe ngono kuwi. Aku mari yo perkara ngono kuwi. Aku bar joget teko mangletak mbok ora gelem tak anu. Pak, mbok ora kerjane ki jane apa? Walah maksude iki jane ki ora terus ngono kuwi to le. Mbok ora gelem tak anu ki yo kuwi lho buka lawang tak dodoki lawange ora dibuka. Pak, ki karepmu piye jane? Walah le. Kowe kena tak tuturi iki mbok yo mendho. Cek cilik ulang-ulang mendem iki ngapa. Lah ngono iki ya karo aku ta, Pak? Urusane cah nom, wis tuwa ya alok tengok-tengok omah ngapa. Astagfirullahaladzim le. Ayo Mas, aja tarik. Ayo le. Oi le. Nuturi bocah cilik jare rale jogetan rale menceng lho. Le, aku yo pengen le jogetane dulu aku malah gitu joget. Pak, iki nyapa jane kok malah ngluru rene iki nyapa? Ngene lho le. Janjane ning kene iki ana apa to kok rame-rame kok kowe joget-jogetan iki nyapa? Kene lho, Pak. Iki nyapa to, Pak? Oh alah le. Aku ki yo bingung. Goleki kowe jane iki piye? Pak. Le, nek dikandari ora. Nyapa? Penak untung sempal ngono. Lah penak piye? Sabar le, sabar. Bapak demen ngene-ngene ya tahu. Tahu mawon. Kowe to penak terima karek kok ngene-ngene. Lah aku bar omong kowe. Omong kowe yo. Kowe omong kae ngapa? Omong lur nyok. Lah jajal dape ambune. Siapa? Aku wis tau jajal iki kelek curut to.